para kaluwarga tumanten ingkang bahagia. Sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat lan rahmat. Mugi-mugi kula lan panjenengan saged kempal wonten dinten menika kanthi sehat walafiat. Shalawat salam sumangga ugi kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaat wonten ing yaumul qiyamah. Kita sedaya kepal wonten papan menika panggih sareng-sareng mirsani adicara temu mantenipun Nimas Ayunanda putri saking Bapak Bambang kaliyan Dimas Bagus Rizal putra sulung Bapak Mandi. Saderengipun kula dados pranatacara wonten dinten niki badhe ngaturaken rantamaning adicara sakmenika. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara kaping pisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipun buka sesarengan maos Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara sakmenika temanten putri mijil saking papan anggene busanani awake kangge kepanggih temanten kakung. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika gandalan. Mancik adicara kaping sekawan inggih menika tidak 3. Adicara ingkang kaping gangsal ngumbah suku temanten kakung ingkang dipun tindakaken dening temanten putri. Adicara kaping 6 inggih menika sinduran. Lajeng dhateng adicara kaping 7 dulangan lan nuju tirta ingkang dipun tindakaken temanten putri kaliyan temanten kakung. Adicara kaping 8 pacar pucuk ingkang ngadahi makna menawi temanten kakung ngadahi kewajiban nafkahi keluarga. Lajeng mancik adicara kaping 9 bobot timban sak lajengipun inggih menika adicara sungkeman temanten kakung kaliyan temanten putri dumateng bapak kaliyan ibu para rawuh lan kaluwarga tumanten ingkang bahagia. Saking pangestu panjenengan sedaya adicara panggih temanten dinten niki saged rampung nganti lancar. Kula aturaken matur suwun ingkang kathah dumateng panjenengan sedaya sak lajengipun. Kula dados pranatacara ngaturaken pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih menawi wonten kalepatan atur kawula. Kawula pribadi nyuwun gonging pangkas sami sedaya cekap semanten atur kula. Mugi-mugi Mbak Nanda kalian Mas Rizal saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.